Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Okva. Ya, Okva. Nduk, Pak. Iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, heeh. Ya. Oh. Ya, Pak. Ngadeg, Pak. Nang Cahayu lah. Ya bocah kok ayu. Disepoti to. Alah ora usah. Jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora Cepoti njam. pokoke cepoti. Yo, kumak pang, Pak. Ayo. Yo. Mbak Opa. Dalam. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku mau gak ayu. Tenan kok ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Durhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yo nglegakno kono lho. Wong lanang iki ya ngono. Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Mas, tenane. Tenan. Hani iki opo? Aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gue ngiyem-yem kono kuwi gak apa-apa. Musik kono ben ayem. Ora. Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Ayu, Mas. Dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan, Hani. Ya wis enak karo aku Iya, ya. Hani Kusuma ki ning Ya apaan wis iki gak usah. Nek no karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki ya wayahe ning kene ning kono ya aja suwi-suwi. Jarine aku tok sing ayu pis. Sik kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jaremu diombe apa mau rondak aku arepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae ku. Rumah sak. Iki enek ceritane anu. Pun. Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mungkin kula anu jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kayak Mas, kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci nguri. Kunci omah ki lho. apa? Ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jegleng gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau? Apa iki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Nah. Ya. Mambiat mayong. Nah ya, lek enek sing nyuwun gerajakan barang. Oke. Ana gelang alit, mau diaturke. Ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembangi bareng karo Hani sing jegleng. Gareng. Ya. Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya, heeh. Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Ikut cengkok. Oh, Cengkok ceng- like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk ki bar Setu kuwi dinane ngat, Pak. Iya, ngap. Asu, ya. Alah, ora nggo ah. Suarane agane bamyang Jegleng. Sing jeglenge
kowe reng malah sing wedok sing sorong. Sing wedok. Kok aku soro meno, Mas? Gak doyan to karo aku. Nek sing jenggleng kowe kaya wong crumbat klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikudang ngat ngono kuwi mah. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Iya jenggleng. iya. Ndang nek no, Mas. Ayo bar iki. Ya. Nyara. Nyaran biahi Nuswantara. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Apa to, Mas? Nek aku jenggleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. Ya. Nyaran biahi. Wis mari ya, Mam. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to engko bayarku pek. Tenan? Wis entek kok. Pianyo Wasik. Wanda. Laru. Opa. Kok iso bandai? Kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba bisa ngas, kowe loncat bisa ngas. Ini dade. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurunge mangkat kowe treadmill sik. Wah. Bareng treadmill so nimbang mbok wah swidak papat bobote. Karek 56 ya nok ya. Ayo. Pah ganti kene geser. Larelan kidul lalas angker hang kaliwiat Kayak mundur ya. Ya. absen kono. Oh ganti kene. Dalam biangan. Aku halangan. Dalam yang As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nok. Tanah. tanah endiang Ku melare ku meliare Ya. Taman Sari Nuswantara.
Ya, nembang cah loro, Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya, ya, yo Gerajakan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados.
Tersebut. Nduhani gen nenggasike gen istilahase. Ya. Estu. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren. Reng. Dawuh.